nanti mau setengah kitab Imam Asyari itu kan pernah berpendapat uang itu itu kuat nak bil adillah dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet ya masyur kan al alam mutaghayir wa kullu hadis labudamim buddha muhtis alam itu rubah nak ada rubah berarti ono sing rubah nak ono sing rubah berarti alam itu mah keruwet, keruwet, ruwet terus dia didebat kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu lalu imannya orang-orang desa itu piye carane roh Allah piye ora iso duwe logika tertata kayak Anda Wah hasil hasil survei di pedalaman kampung-kampung secara so, kene boning gunung kidul boning di sung betui betui nu wong desa desa nu ditakoi ternyata luwe cerdas timbang bayangannya Imam Masari ya Arabi bima araf tarobak kue kok roh nak pangeran ono itu bukti neopo Wonge miso-miso Jape nak, al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Dadi gampang saderhana. Artine makhluk berarti ana khaliq. Dadi contone gampang angger ana tletong ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iku disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam 'alal masir. Jadi mamah sari urus meniku cukup. Iku dianggap Iso nopo? Iso nopo? Mikir. So, Sesuai yang modern, engkak mau muni sapi. Letang anak sapi terus muni ini. Nah, anak sebab? Anak musabib. Ini serentak modern. Angkira anak sebab? So, Sesuai modern, menang bergos kuliah, di dokter kan isin muni sebab-musabab. Sedarannya kau sapri mampu alasa muni-muni ini. ini pokoknya, uh, wala hasil akhirnya pokoknya yang maknanya muni kuai. Faham ya? Senang so, sengkiai muni musabibul, asbab. Nah, Sengkak-sengkak muni kau nopo? Prima, nurat <laughs> sing <laughs> di sor di sor, senggeronot le tong, masalide, le lege, tapi intine padha. podo, padha nek podo, nah ini berdiri napa? sendiri, fami, tadi ya? umat kaji nabi, diselamat, noso, na, sesate, kaum nopo, sir, isombo, ya, semua ya, nggih nggih nopo, delalang, nggih umat Nabi disebut nopo, umam, pinter pinter ya tak warai iki bangga dadi umat Kanjeng Nabi. Ya. Kabeh umat iku ditunggoni nabi ne. Ya iku zaman nabi ne sugeng ya murtad apa meneh sause kapun. Sause kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Klirune kebables. Contone penggemar Nabi Isa, di zaman ditunggoni nuduh Isa iku anak zina. Ana sing dharani anake pangeran. Dadi kok elek kabeh. Nuduh anak zina, nabi kok anak zina yo elek. Nuduh anak pangeran. Um, nabi kabeh di ajaran pengiran radia anak malah dek nih tiara anaknya, jadi sumpek nabi saya sumpah. barang dek kapundut beratus ratus tahun malah tiara anaknya Pangeran, pengiran nono sing trinitas nono sing nih hulul semoga pengiran utawa anaknya pengiran keliru kabeh pengikut isa Nabi Muhammad wis kapundhut wis intakola ila rafiqil ala nganti kiamat wong Islam ora ono sing tauhid salah.

Setirah-setirah, kalau tidak dibara tetap rusak. <laughs> Wah, wow, ya Alhamdulillah kok bisa menyifati rusak. Jadi umat Nabi itu dijaga. umat Nabi, cara ngimani menyerahkan Allah itu benar. Mulai dari ketika Nabi, إِنَّا الشَّيْطَانَ قَدْ يَا إِسَٰٓاءَ يَا أَبُدَاهُ النَّاسِ Ini kalau sebut di hadis sokaya. Kawab Allah aku khofu an tusyriku bihi shay'an aku ora kuwatir sakuse aku gak ono umatku dadi musyrik sing tak kuatir iku berebutan pangkat donya terus saling membu Ha saiki sampean takoki wong siap pangerane sapa Allah wong NU Muhammadiyah ya Allah Wahabi Allah apa pepekira cocok ganti pangerane wis cocok mbek Wahabi Wa akhire ya ngono semoga bumi ini buminya ahli sunnah kal jamaah ya Allah faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau Cus sampai ono khurafat dan ah. ya Allah hasbunallahu wa ni malakil Mu ya Allah bebaskan bumi kami dari paham wahabi hasbunallahu wa ni malakil luwes <laughs> kuwi ape donga ngono iku setan bi kok iki piye gak rusak kabeh mergo kabeh ngandalok subhanahu wa taala pusing setan Faham ya? Iku sudah dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikna no Allah. akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya. Nah, iku ra umat Islam to, bangsa demi wong wedok, pangkat dunia, wong kafira ya tukaran. Dadi enteng coba bersama, paham ya? Itu ndak kita to, mereka pun urusan wedokan, harta tahta wanita iku wis sama. Kembarane kathah, paham nggih. Ya? Ora ki ayi rawong sales podho ayo nak coba ngoten kan biasa. Aman lah utawa Allah niwa aman. Faham ge tosi tiyang sing anti paham tertentu yo wasilae dungane opo sepanah kuwataala. Sing iku yo ya, ya Allah, hilangkan khurafat dan bidah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunah dungane ngono. Ya Allah, hilangkan paham. Semuanya donga. Iku nak mustajab kabeh piye ora eroh ora satakok. gue rasa takok lalu sikapnya Allah gimana guys lo malah takok pengeran jemput takok no yuk ke pen pengeran ya falumaya, saw pengiran pengeran lo lalu Allah gimana ngambil sikap gimana lo pengeran ya lais alu amaya falu wahum nopo bisa alun pengeran raiso bu takok i tak takok sikapnya Allah gimana lo makhluk kurang ajar takok sikapnya Allah oh iya malah rakaru karu thank you